انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا آمين يا رب العالمين. Waqala radhiyallahu anhu man takabbara. Man utawi sapane wong, man utawi sapane wong takabbara iku sombong. Sombong ya sombong. Kita kete. Man utawi sapane wong takabbara iku sombong sapa man. Alal haqi ing atase Gusti Allah zat kang maha hak. Wejen. Sombong ring Gusti Allah. Wa ahlihi lan keluargane Gusti Allah, yaiku para nabi, para rasul, para wali, para ulama. Wa ahlihi lan keluargane al-haq Gusti Allah, ibtala mongko nyoba. Ibtala mongko nyoba hu ing man. Hu ing man sing nyoba sapa Allah sapa Gusti Allah. Allah sapa Gusti Allah bidzulli kelawan ino. Iki tulisane ya gini kono wal batil ya. Wallahu alam insyaallah bidzulli lil batili. Wallahu alam nggih insyaallah lil batili. Bidzulli kelawan ino lil batili marang perkara kang batal, lil batili marang perkara kang batal, wa ahlihi lan keluargane al batil, wa ahlihi lan keluargane al batil. Fayajtami'u mongko kumpul, fayajtami'u mongko dadi kumpul alai ing atase man, alai ing atase man inda dzalika ing dalem nalikane mengkono-mengkono dzul. Inda dzalika dzul utawa takabbara monggo. Inda dzalika ing dalem nalikane mengkono-mengkono takabbara kena dzul kena. Sing dadi kumpul apa? Musibatani apa rong musibah. Musibatani apa rong musibah gedhe, wa uqubatani lan rong siksa. Wa uqubatani lan rong siksa, dua musibah, dua siksa. Wa tafutu lan ilang, wa tafutu lan ilang hu ing man, ilang saking man. Wa tafutu lan ilang hu ing man mangqobatani apa rong makom. Mangqobah manaqib yaitu dua makom. Manaqib itu kan biografi yang baik. Mangkobatani apa rong makom. Wa matsubatani lan rong ganjaran. Wa matsubatani lan rong ganjaran. Kalau tadi pagi atau kemarin-kemarin masih membahas tentang dunya, dunya mboten nonton regane lah dan segala macamnya. Nggih. Maka akhir-akhir ini beliau memulai dengan pembahasan takabur. Takabur niku boten hanya sombong-sombong yang napa istilahnya aku ki lho luwih apik, boten kadok ngono tok. Sombong itu maknanya luas. Sampean pinter nganggep kancane sampean goblok iku termasuk sombong. Orang-orang misalnya orang ngomong aku ki pinter kok kowe ora, tapi kaya-kaya kelakuanem ngenyek wong, iku pun termasuk sombong. Makanya ini hati-hati, kata beliau, barang siapa yang sombong kepada Allah, sombong karo Gusti Allah ku carane piye? Sombong kayak seakan-akan ngene, termasuk sombong dalam syarahnya iki, hati-hati. Wong nek ngarani ana kekuatan liya sing iso sing apa? Padha kaya nggone Gusti Allah. Wong nek ngarani ada orang yang beranggapan bahwasanya ada makhluk yang memiliki kekuatan seperti kekuatan Tuhan. Musyrik, iku wis termasuk sombong. Kaya berarti sampean dhewe misale ngarani wah sing iso nulungi apa urusan duitku utangku iki si fulan misale. Iku termasuk sombong ring Gusti Allah. Bahasa sombong ini bahasa enggak butuh ya. Sombong itu artinya tidak butuh Allah. Berarti sampean kok luwih percaya misalnya sama Zidane ya. Wah sing iso nulungi aku ketok Zidane tok iki. Misale kaya ngono. Berarti wis termasuk sombong ring Gusti Allah. Karena apa? Wong sombong itu tabiate mboten butuh Orang yang disombongi, ya gak tabiate. Begitu juga ketika sampean merasa luwih butuh karo Zidan, luwih butuh karo RT, maka itu sudah termasuk sombong ring Gusti Allah. Wah, sombong kok karena apa, menganggap Zidan atau RT lebih berpengaruh daripada Gusti Allah, kan aneh. Oh, Gusti Allah bukan Pak RT masalahnya, Gus. Si Pak RT kan bapak RT. Jadi nek misalnya surat-surat keterangan desa ku Pak ane RT sing iso, Gusti Allah ra iso. Iku jenenge kuwi ya sombong, sombong. Oke, ini terkait masalah keyakinan kita, ya. Keyakinan bahwasanya ada kekuatan kekuatan lain yang selain Allah. Dan kita percaya pada kekuatan tersebut, ngalahno percaya kita kepada Allah. Beda kasusnya nek kowe wis pasrah ring Gusti Allah, baru ikhtiar. Wah, kira-kira sing rada iso nulungi insya Allah wong iki. Kan ngono, iku beda meneh. Rata-rata wong niku misalnya nek lara sing dipikir obate apa, ya? Lara ngelu obate Panadol. Lara panas tes utawa lara jero obate mulih. Eh? Iku berarti sampean sombong iku karo Gusti Allah, ora butuh Gusti Allah. Sing dipikir kan ngono. Ketika pikiran itu langsung kok ke selain Allah, itu termasuk sombong. Paham nggih? Jadi sombong itu di sini yang dimaksud sombong adalah sekali lagi bahwasanya kita meyakini ada kekuatan selain Allah Subhanahu wa taala. Nganggep obat sing iso marasno. Jen wajarnya seperti itu, syariatnya seperti itu. Tapi kan nggak boleh diucapkan seperti itu kan. Nggak boleh diyakini seperti itu. Kita sebagai orang mukmin yakin obat itu wasilah. Yakin nek mulih iku wasilah. Masalah waras sapa sing duwe? Gusti Allah pun. Ini, jadi jeru nggih makna takabur dok kene jeru. Kurang banter. Kurang banter sithik, suaraku gak kuat. Cek cek, halo. Cek. Bapak no. Cek. Kurang ya, Ra? Kurang ah, sip, beda. Pun matur suwun. Jadi sombong, nah ini kan enak ora ngeden aku. Sombong niku maknanya dalam di sini. Selama Anda punya iltifat, enggak noleh reng Gusti Allah, langsung noleh ning gene makhluk, berarti sudah termasuk sombong. Ora, soalnya pokok diarani sombong ning Gusti Allah. Mula ana wong wani sombong Gusti Allah. Ana. Kaya-kaya ora butuh Gusti Allah. Maka ini ditekankan. Barang siapa yang sombong kepada Allah Subhanahu wa taala dan sombong kepada ahlinya Allah. Ditafsiri di sini ahlinya Allah itu siapa? Para ulama, para nabiya, para rasul, para wali niku ulama-ulama Gusti Allah. Artinya kalau kita, wah, ora usah ziarah-ziarahan. Ora barokah misale. Wah. Ayo. Ha iki jenenge sombong. Ora usah maca manakib-manakiban, ngentek-ngenteki duit nyembelih ayam barang misalnya kayak itu termasuk sombong. Maka ketika ada orang-orang yang seakan-akan menunjukkan dirinya tidak butuh Allah, dirinya tidak butuh kekasih-kekasihnya Allah, lihatlah ibtalahullah, pasti Allah akan menguji. Ibtala, ibtila itu bukan menguji yang untuk ujian terus ono hasilnya yang baik itu enggak, tapi betul-betul diuji untuk ditumpeskan, diuji untuk istilahnya apa ya? Dicing ya, dicing apa ya istilahnya, wah. Pokoknya dicing karo Gusti Allah bidzulli lil batili wa ahli. Dia itu nanti selalu nganut. Adzul di sini at-taah maksudnya. Adzul itu taat sama kebatilan dan juga hal-hal yang semisal kebatilan. Karo wong elek nganutan. Misalnya kok sampean kayak tadi ya kasusnya sama Zidan, menganggap Zidan itu satu-satunya orang yang bisa menolong masalah perekonomian Anda. Maka ketika Zidan menguni A, kowe dikon A yo kowe melu nganut A. Hina tah mboten niku? Makanya katanya dzul, taat yang kehinaan itu ya seperti itu. Dikon mijeti Zidan gelem. Tapi kene alhamdulillah kewalik kondisinya ya. Dia yang kaya tapi yang dia yang hina gitu. Misalnya, ayo akrom, akrom, akrom. Ya Allah. Kenapa? Kenapa dihinakan? Kenapa orang yang seperti itu dihinakan pada hal-hal yang nggak pas, hal-hal yang nggak benar? Karena dia percaya pada hal tersebut, ya kan? Percaya bahwasanya orang tersebut bisa menolongnya. Akhirnya nganut, dikon A yo nganut, dikon B yo nganut. Seperti yang saya ceritakan berkali-kali dulu, MUI-nya Saudi itu luar biasa, punya haibah yang besar, punya wibawa yang besar. Akan tetapi dia sudah dibayar sama pemerintah yang awalnya mengatakan hukum asuransi haram misalnya, hukum wanita bekerja itu haram, sekarang mereka mengatakan halal. Iya gak? Mengatakan halal. Soalnya apa? الذل للباطل. Ya, dia butuhnya karo rojo, dia butuhnya sama polisi, sama Gusti Allah. Ora pati ketok iku. Ora pati ketok. Soalnya dia luwih wedi karo iku mau, luwih wedi karo rojone. Makanya dikatakan الذل للباطل وأهله. Dia pasti akan selalu nurut sama orang-orang yang seperti ini. Makanya sampai nek dadi kiai yo ngono iku. Ojo terlalu, pripun nggih, mengharapkan apa, kekayaan dari orang lain. Mas yo bisa ini sampean makeh, tapi sampean ojo ميل القلب ke sana, jangan. Kok misalnya kan bakal sampean ono sing dadi kiai kayak Gus Jul itu kan potensi jadi kiai instan kan mungkin terjadi ya. Misalnya dinikahno karo Ning sapa kan langsung jadi Gus yang besar. Ya, Mbak Ning ya lah. Ya Allah. Sidara Mbak Ning ya. Nanti kan posisinya kalau Anda jadi kiai, ini ku yang sowan macam-macam ya. Anda jadi pemuka agama itu yang sowan macam-macam. Ada yang biasa, ada yang orang yang nggak punya, ada yang orang kaya ya kan. Ada yang orang kaya. Lah ikut betul-betul diuji sampean itu. Betul-betul diuji nek sing karo sugih iku Masya Allah. Misalnya kok Masya Allah jamuane beda, digawekno sirup dhewe, digawekno mangan dhewe. Tapi nek karo sing biasa-biasa moro nggawa masalah, nyuwun dungane, nyuwun toyone Gus Akrom nyuwun toyo kersane anake kula dados bocah ingkang saleh. Ngono iku ora pati dirumati. Lah ngeten Gus termasuk الذل itu. Nanti kita lihat ketika dia muamalahnya sama Gus Jul ya, muamalahnya sama bos-bos Kliwon kok wah ketok mepet terus sama bos-bos Kliwon ya misale. Ini kita lihat, itu nanti dia الذل sama mereka. Dia akan terlalu tak tunduk sama bos-bos Kliwon. Nanti ketika bos Kliwon takon masalah suatu hukum, itu nanti bisa berbeda hukumnya ketika yang tanya orang biasa. Sing bos Kliwon wah mangke kula padosaken kawula ingkang enteng misalnya kan ngono. Misale ana bos Kliwon duwe anak senengane ngicik terus ya. Misale itu kan nek cara jumhurul ulama kan muni haram ya. Krana sing takon bos anake bos Kliwon, wah iku nggih mangke kula padosaken kawula ingkang sanes saaken Pak putrane jenengan. Kuwi ngono ra? Piye jal? Iku الذل للباطل. Nah, kan yang kita lihat seperti itu. Tapi nek sing wong biasa sing takon, "Yai nyuwun donganipun Gus Yai niki putrane kula senengane istimna niki pripun solusine?" Wah, haram niku mboten parah. Tajam ke bawah, tumpul ke atas. Ya ngoten niku. Yang kita khawatirkan seperti itu. Dan pada akhirnya فيجتمع عليه عند ذلك مصيبتان. Nanti ada dua musibah besar yang akan menimpanya. Di sini musibahnya yang dimaksud apa? مصيبة التكبر. Yaitu dia tidak butuh sama Gusti Allah. Wong merasa awake rak butuh Gusti Allah. Bahaya ta mboten? Bahaya. Begitu juga musibah الذل للباطل. Dia musibah terlalu tunduk sama hal yang batal. Terlalu tunduk sama orang-orang yang kaya. Makanya sampai nek sugih, nek dadi kiai ku arep tamu sugih, arep tamu ora iku sami mawon lah. Biasa mawon. Walaupun saya sendiri juga masih belajar. Saya tuh nek sing ngundang iku utawa sing duwe hajat iku wong sing duwe iku biasanya rodok mikir. Karena nama baiknya Abah kan relasinya rata-rata saka Abu ya Umi kan. Jadi rodok tak pikir, tapi nek sing biasa-biasa ya wis. Ya ngapuntene, sing rak kenal wae tak tendang kok era. Jadi saya kenapa seperti itu? Bukannya saya, artinya gini, kenapa saya sama yang kaya biasa, sama sing kere biasa, karepmu lah intine kayak tidak peduli sama mereka karena arep ana bisara ora ana bisara padha wae. Arep ana walaupun ya mengharapkan sedikit ya, ada harapan sedikit. Tapi kan enggak masalah kan nek rak bisara kan nemen wong sugih rak bisara kan. Tapi nek wong kere rak bisara kan sampean kudu maklum. Dan jangan beda-bedakan dong mereka dengan orang-orang kaya. Makanya sampean iku sing arep dadi kiai iku hati-hati. Hati-hati betul. Soalnya kok nek terlalu gandulan karo Pak Kaji kae. Ben nganu, ben dibantu pondoke, ben dibantu omahe, ben dibantu usahane ya iku ya wis termasuk الذل للباطل. Koyok-koyok boten butuh Gusti Allah. Makanya orang-orang yang seperti ini bahaya, dikhawatirkan apa? Yang pertama dua musibah, musibah karena dia tidak butuh sama Allah dan musibah yang kedua adalah dia terlalu tunduk sama ahli batil. Yang kedua dia akan mendapatkan al-uqubatan, yaitu dua siksa. Apa siksanya? Pada akhirnya nanti dia disiksa oleh Allah Subhanahu wa taala. Soalnya koyok-koyok ora butuh Gusti Allah. Ngetokno awak dhewe mboten butuh Gusti Allah niku nek ngece ta mboten? Ngece, makanya itu pasti ada hukuman beratnya. Dan juga siksaan yang kedua, uqubatul dzulli lil batil, yaitu disiksa selalu tunduk sama orang-orang yang ahli kebatilan. Yes, ngoten niku. Dia terpaksa mencari-carikan sing notabene kiai loh emang. Dia terpaksa mencarikan alasan-alasan syar'i, dalil-dalil syar'i untuk menutupi kebutuhan nafsunya orang-orang yang dia takluk pada orang tersebut, ya gak? Sampean kayak mau usul takluk mbek wong-wong kiai apa karo bos-bos Kliwon mau contohnya ya kayak mau masalah istimna anak sing istimna pun tenang mawon, jenengan ampun khawatir, sing penting jenengan pun ngelekke, masalah dalil kula paduske, kan ngono iku ora. Jadi dia selalu mencarikan dalil yang mencarikan pembenaran. Selalu seperti itu. Ada masalah yang nanti ya dibenarkan terus. Bahaya. Itu. Dan akibatnya fatal. Dosanya yo di era melu istimna, melu dosa istimna. Soalnya yang menghalalkan istimna. Kayak ngono, paham nggih? Terus watafutuhu manqibatan dan dengan karena dia terlalu tidak butuh sama Allah, tidak butuh sama ahlinya Allah, maka dia akan kehilangan dua derajat mulia. Apa dua derajat mulia? Yaitu darajat at-tawadhu. Derajat tawadhu ring Gusti Allah. DP ring Gusti Allah. Ngakoni awak dhewe niku apes ngono ngarsane Gusti Allah. Itu. Jadi DP karo Gusti Allah kalah ngerasa ina ring nggone ngarepane Gusti Allah. Semakin hamba itu merasa hina di sisi Allah, maka semakin tinggi derajatnya, nyata mboten? Semakin tinggi. Dan dia juga akan kehilangan satu derajat kemuliaan, yaitu at-takabburu ala ahlil batil. Takabur sombong karo wong sing ahli kebatilan. Nek sombong karo wong ahli kebatilan artinya saya nggak butuh sama hartamu, saya tidak butuh sama jabatanmu, yang saya butuhkan Allah Subhanahu wa taala. Rong ganjaran langsung hilang. Rong ganjaran, yaitu ganjaran tawaduk kepada Allah dan yang kedua ganjaran takabur karo wong-wong sing ahli kebatilan. Dan dia juga akan kehilangan masubatan. Apa masubatan? Yaitu dua apa? Ganjaran. Apa ganjarannya? Masubatud dunya bisana. Kita lihat kalau ada orang-orang yang berpegang teguh sama syariatnya Gusti Allah, keras ya, sama mau sama pejabat kayak mau sama orang biasa kayak mau sama orang kaya kayak ikut, dia tetap yo A yo A. Berarti keras dengan membawa ajaran, keras karena berpegang teguh dengan ajarannya Allah Subhanahu wa taala. Wong seperti ini mendapatkan pujian apa mendapatkan cacian kira-kira di dunia? Ketika ada orang terkenal ahli ilmu tapi dia seakan tidak pernah deket-deket sama pemerintah, tidak pernah deket-deket sama orang-orang kaya, tapi deketnya sama masyarakat biasa. Kira-kira dapat pujian apa dapat cacian? Nah, ganjaran yang dimaksud di sini masubatan. Ganjaran yang pertama dia adalah mendapatkan pujian dari orang-orang. Oh, masya Allah Pak Yaiku. Pak Yai niku boten, Pak Yai Akrom misalnya. Pak Yai Akrom niku nek kalih tiyang alit, masya Allah, angger Jumat paring arto 2.000, 2.000 tukang-tukang becak diparingi. Nek ana wong sugih moro nggawa amplop ditolak-tolak, utawa misal ditampi langsung ditasorofke kangge ting masjid. Wah, kan nanti kan mendapatkan pujian yang masya Allah, kata Mas Boy. Itu ganjaran yang pertama. Ganjaran yang kedua masubatul akhirah bil jaza, dan di akhiratnya nanti dia dapat pahala dari Allah Subhanahu wa taala. Makanya itu penting betul sampai dadi kiai, bakal dadi ustadz itu jangan tergiur sama amplop. Walaupun keadaan ekonomi mengatakan Anda harus menerima bisaroh tersebut, Anda harus apa istilahnya apik karo Pak Kaji iku utawa kudu apa ngepiki wong iku, tapi sami ati aja ngasih berubah. Ati jangan sampai berubah. Dene ndek ngeki bisaroh karena dia kaya memper. Bayangno ngono ae. Wong dhek misale kayak ngeki duit 1 juta 2 juta, ya semacam lah wong sugih ya. Wong sugih, dan itu jangan membuat Anda berubah ketika ketemu sama orang yang nggak bisa-bisa sampean. Yo memper lah, ora iso wong kere, iya gak? Jadi memper, kita samakan hati kita sama dua pihak yang seperti ini sama, ojo ngasi beda. Nek sampean ketika sama wong sing biasa, "Lapo, Kang, rene, Kang? Aku lagi sibuk," misalnya. Tapi kemudian sama, oh, Pak Haji yang moro awan-awan payah turu, "Wah, iki monggo monggo, Masya Allah, wonten wonten napa niki?" Munduk-munduk digawe-gawe napa. Kalau sudah berbeda seperti itu, berarti sampean sudah termasuk takabur ya. Dalam hal tasawuf sudah termasuk takabur. Soalnya butuh karo Pak Kaji, ora butuh karo Gusti Allah. Butuh karo wong sugih, tapi ora butuh karo para wali. Pun paham nggih? Paham dereng? Anggap aja paham. Wa qala radhiyallahu anhu, al mu'minu utawi wong mukmin. Al mu'minu utawi wong mukmin yatajawazu iku ngalap cukup sapa mukmin. Ngalap cukup. Yatajawazu iku ngalap cukup sapa mukmin fil adati ing dalem adat-adat nafsu. Berarti hawa nafsu. Wala yatajawazu lan ora pernah krasa cukup sapa mukmin. Wala yatajawazu lan ora pernah ngrasa cukup sapa mukmin fil ibadati ing dalem ibadah. Wal munafiqu sawali lan utawi wong kang munafik. Wal munafiqu lan utawi wong kang munafik yatajawazu iku ngrasa cukup sapa munafik. Yatajawazu iku ngrasa cukup sapa munafik fil ibadat ing dalem ibadah. Sewalike wala yatajawazu lan ora pernah ngrasa cukup sapa munafik. Wala yatajawazu lan ora pernah ngrasa cukup sapa munafik fil adati ing dalem adat nafsu. Ini kayaknya kita semua kena, insya Allah. Jadi manusia niku memang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala punya dua sisi, akal sama nafsu. Jadi akal itu membimbing kepada kebaikan, tapi kalau nafsu itu mengarahkan kita kepada kejelekan. Iki sampean renungkan betul, termasuk munafik apa mukmin ya. Kata beliau, orang yang mukmin sejati, tapi ini tentunya ini sudah tinggi tingkatannya. Awak dhewe nek terlalu tinggi ngeten iki ya mesti salah terus, ora bakal bener ya. Tapi kanggo pengalaman mawon nggih, sapa ngerti nek sampean tekan makom aulia kan, makom tasawuf ya. Tapi yang jadi wali susah ya. Jadi wali susah, rak duwe kanca. Kata beliau, al mu'minu yatajawazu fil adat. Orang mukmin itu merasa cukup mawon, sekedarnya. Merasa cukup itu bukan juga akeh-akeh terus merasa cukup, buatan. Sekedarnya untuk hal urusannya berurusan dengan adat. Adat itu maksudnya apa? Kita kan tadi dikatakan punya hawa nafsu dan kita memang diperbolehkan untuk mengeksplor, untuk apa ya, menikmati hawa nafsu tersebut selama masih hawa yang al-mubah, mubahah, yang mubah-mubah, yang boleh-boleh. Kalau sudah muharramah, niku pun mboten Pak pareng. Dan caranya agar gak sampai muharramah bagaimana? Ojo suwe-suwe ning mubahah gitu loh. Ojo terlalu kakean dolanan sing mubah-mubah. Engko suwe-suwe glewang masalahnya ning kene muharramah. Makanya orang-orang mukmin sejati niku enggak pernah ngeloske hawa nafsunya, enggak pernah membuat lepas begitu saja keinginan-keinginan nafsunya, tapi merasa cukup mawon. Misalnya dia makan, nggih, masalah mangan mawon, sampean sing contoh paling gampang ku masalah mangan. Ketika nek arep buka niku pikirannya macem-macem. "Wah, aku kok tuku gorengan. Ah, aku kok tuku es degan. Ah, aku kok tuku es larutan. Ah, aku kok tuku es cincau. Ah, aku kok tuku opor ayam." Ya. Misalnya dituruti kabeh, ada 10 item yang harus dibeli, ya enggak? Iya kan? 10 item yang harus dibeli. Ketika Anda mengikuti nafsu, berarti 10 10-nya dibeli, 10 10-nya dibeli. Tapi nek wong mukmin niku paling, oh yo delok iklan sirup yo pengen sih, pengen. Terus delok ono cincau lewat yo iya pengen. Tapi apakah dibeli semua? Enggak, cukup ambil satu. "Wes, aku tumbas niki mawon pun cekap." Ya enggak? Yang dibeli satu dari 10. Artinya merasa cukup dengan satu. Jangan 10 10-nya diambil gitu loh. Itu berarti bukan orang mukmin. Berarti sampean itu termasuk yang bukan mukmin berarti ya. Karena esek gudi-gudinan semono. 1000 rak cukup, tambah meneh 1000, 2000. Terus orang mukmin juga sifatnya ولا يتجوز في العبادة, tidak akan merasa pernah puas dengan yang namanya ibadah. Ibadah niku ora pernah marem gitu. Misalnya kan beda ndek awak dhewe, wah, 23 rakaat wis muarem, wis paling solih rak karuan. Solih. Ya kan? Misalnya ning ngene iki mangke sampean ya juga, nek misalnya kan wis meh arep mulai mulai ngono nggih liburan iki. Nek arep mulai liburan iku, nek misale ndek omah iku misale rak ngaji, ora apa-apa, aku wis ndek wingane wis akeh ngamalku. Sok koyok-koyoke ngono ya ta. Koyok-koyoke ngoten. Aku wis kataman ping pindho ning pondok, ijek melu khataman muqaddaman ping pira ngene ra, dihitung iku amal itu. Jadi ketika akhirnya seminggu terakhir di rumah itu ya seleha-leha. Wis amalku wis akeh, wis nabung. Wis tok Lailatul Qadar juga. Ya. Jadi kalau orang mukmin sejati tidak pernah merasa puas nek ibadah. Ya Allah. Ini kayak berarti awak dhewe sing termasuk munafik berarti. Nah, kata beliau المنافق apa يتجوز في العبادة. Dia akan merasa iku mau santai, wis ibadahku akeh, untuk Lailatul Qadar aman. 83 jek susuk, umurku 60 tahun nih kok kan ngono. Ya, Gusti. Tapi ketika ولا يتجوز في العادة, dan dia terlalu los dalam masalah hawa nafsu. Nah, ini tergantung ya sampai nih kita semua insya Allah kena ini, insya Allah termasuk من المنافقين والله أعلم ya, berarti gitu. Wis muga-muga di ngapura lah. Tapi ya mending lah daripada sing ora melakukan sama sekali. Ya. Anggap saja seperti itu. Artinya kalau dalam hal apa ibadah memang kita tidak boleh melihat orang yang level atau kualitasnya di bawah kita. Tapi mbok sesekali perlu disyukuri. Cok-cok kadang ya perlu melihat, tapi cok suwe-suwe ngono lho. Delok om tetep ning dhuwur. Wah, Masya Allah, salat 1000 rakaat itu kapan ya iso nglakoni. Kan mikir ngono. Seger dipikir tok tak masalah walaupun tidak dilakukan. Ya Allah, sewengi iso langsung hatam Al-Qur'an sepisan ke Imam Syafi'i. Kan itu perlu dipikir. Tapi sesekali delok mengisor, ya Allah Gusti, oh ternyata tukang bakso kae ora iso melu trawehan, ora iso buka karo keluargane. Alhamdulillah. Jadi syukure iku gede ngono ya. Syukure kan Gusti Allah, alhamdulillah aku sing rada apik ngono lho, sing rada apik lan kula nyuwun Gusti. Ana terusane, ya Allah, kula nyuwun jenengan dadosaken kula saged istiqomah, syukur-syukur jenengan dadosaken kula lebih baik dari yang ini kan ngono. Lah, sing salah kan ngene. Eh, kok ora salat wae kok santai. Sik akeh aku Lailatul Qadar gitu. Ya enggak ya? Ya kan ngoten ya, rasanya kayak seperti itu. Makanya sampean iki wis dilekno Imam Haddad. Jadi yo minimal-minimal walaupun ora kataman Quran, terawih aja ditinggal ngono lho. Malah ditinggal PS-an sewengi. Ya, biasanya wong blobok karo wong siji biasanya sing ngene-ngene iki. On. Paham nggih? Berarti dalam masalah ini insya Allah kita sepakat kita من المنافقين ya. Iya, soalnya kayak ngono delok nek mulai iku terlalu los dolanane apa terlalu los ngibadahe. Saya yakin terlalu los dolanane. Los. Wis kataman Quran. Wong liya kan durung karuan iso kataman ya. Mek maca plegak-pleguk, melu nang masjid dang tek ya. Nek melu njikuk buka tok misalnya. Nek kita kan Masya Allah, yo jukuk buka, yo melu kataman, Masya Allah. Tenan ahli swarga tenan. Tapi من المنافقين iku mau. Amale nek ahli swarga, tapi kok apa bar Ramadan wis ngibadahe melempem kabeh, ya Allah. Pun. وقال رضي الله عنه من utawi sapane wong من utawi sapane wong لم يتهم iku ora nyono salah sapa من. لم يتهم iku ora nyono salah sapa من نفسه ing awak dhewe من. نفسه ing awak dhewe من في كل وارد ing dalem saben-saben perkara kang teka. في كل وارد ing dalem saben-saben perkara kang teka وصادر lan perkara kang mungkur lunga. وصادر lan perkara kang lunga. وقع mongko tumiba sapa من. Mat وقع mongko tumiba sapa من منها saking nafsu. منها saking nafsu. Sesek. Mau وقع sapa من nggih mau? Nggih. Gak, sopane keri. Waqa'a mongko tumiba minha saking nafsu kullul balaya apa sekabehane bencana-bencana. Kullul balaya apa sekabehane bencana-bencana al-kubari kang gede-gede. Al-kubari kang gede-gede. Jadi apa namanya itu masih nyambung yang atas tadi ya. Masih nyambung yang atas tadi kalau kita apa merasa sudah mendapatkan Lailatul Qadar, merasa wis khatam Quran ping bolak-balik, itu kemudian kok akhir-akhirane ora pati ngibadah, itu juga berarti ada an-nafsu al-ammarah. Jadi kata beliau, barang siapa yang tidak pernah suudzon, istilahnya ngono. Barang siapa yang tidak pernah suudzon sama nafsunya. Kayak tadi ya, merasa awake dhewe seminggu terakhir ora pati ngibadah lek ra apa-apa. Ya kan? Berarti dia terlalu husnudzon sama nafsunya karena meyakini wah aku untuk Lailatul Qadar, aku wis maulidan, aku wis khatam Quran, wis khatam kitab loro misalnya seperti itu kan. Itu kan merasa soleh ya. Jadi kalau Anda kok menghusnudzoni, husnudzon terlalu husnudzon sama nafsumu. Jadi perkirakan 7 karo piro 23 dina akeh taate daripada maksiate kan iku husnudzon sama nafsu ya, husnudzon sama nafsu. Jadi barang siapa yang terlalu husnudzon, kata beliau gitu itu. Barang siapa yang terlalu husnudzon sama nafsunya, tidak pernah suudzon sama nafsunya terhadap setiap hal yang terjadi pada dirinya. Kan itu tadi, sing mau sing ibadah, sing seminggu terakhir malas ngibadah. Kenapa malas ngibadah? Karena terlalu husnudzon sama nafsunya. Paham nggih? Itu kan terjadi karena husnudzon karo awake, terus ngarani wong liya elek, wah kae rak salat, kancaku kae malah wis anggere mung dolanan tok, kan menganggap remeh orang lain karena termasuk husnudzon sama awake dhewe. Maka waqa'a minha kullul balaya al-kibar. Justru karena dari berangkat terlalu husnudzon sama nafsunya, dia menganggap dirinya terlalu soleh, itu lama-lama dosa-dosa besar yang lain akan datang. Dosa-dosa yang besar yang lain akan datang. Soalnya wis ngerasa soleh iku lho. Wis ngerasa soleh. Seperti halnya contoh yang masyhur yaitu ceritanya orang-orang yang pernah ketemu iblis waktu Syekh Abdul Qadir Jailani kan, ahli ibadah. Ahli ibadah kenapa ditemoni iblis dalam bentuk cahaya, mereka langsung murtad semuanya, ya kan? Kenapa? Karena dia merasa dirinya sudah terlalu soleh. Makanya misalnya kok ngicipi dosa sithik ora masalah ngono lho. Makanya yang kita khawatirkan itu dari munafik menjadi kafir itu loh. Dari munafik menjadi murtad. Misalkan sampean ini nanti kita semuanya setelah Ramadan niki khususnya jangan terlalu menganggap awak dhewe iki terlalu soleh. Kita masih butuh amal. Ya makanya saya katakan tadi ini ora iso khataman Quran ya ora pati masalah. Minimal lo tarawih aja ngase gotang. Yang sering kan nuwun sewu ya, yang sering itu biasanya akhir Ramadan itu ya tarawih mesti ana sing gotang, mesti padahal ora haid, ora nifas, ora manak itu gotang ya, mesti ana mbok ndi kek alesane Terakhir. Itu kan karena menganggap diri terlalu soleh gitu lho. Iya enggak? Tidak pernah suudzon sama nafsu. Akhirnya waqa'a, yang dikhawatirkan itu apa? Waqa'a minha kullul bala'i al-kibar. Yang terjadi itu nanti lama-lama dosa-dosa besar itu akan datang ya. Maki awale wis ora melu terawehan, oke, suwe-suwe rak melu jamaahan, ya wis ra mati masalah. Suwe-suwe rak melu salat, suwe-suwe kan ngoten ya. Suwe-suwe turune sing luwih parah dari bakdo subuh pol maghrib. Itu kan berarti meninggalkan sholat berapa itu? Dosa ta mboten? Dosa, gamble kok ya. Gamble rak pasang alarm rak apa, dosa itu. Makanya yang awalnya soleh lama-lama menjadi toleh kan, orang menjadi nakal. Makanya setiap hal yang terjadi pada diri kita, perubahan-perubahan ya, kadang semangat, kadang mboten semangat, itu yang dikoreksi nafsu kita masing-masing. Kira-kira ini dorongan nafsu apa ndak gitu. Kira-kira ini gara-gara pikir kita terlalu husnudzon apa suudzon sama nafsu. Sing paling apik suudzon. Jadi nek gini burdah niku disebutke piye ya? Nek burdah iku disebutke ora Maulaya Sholli tok kan. Nah, wa khalifin nafsa wa syaitana wa sihima wa in huma mahadaka nushafat tahimi. Dan selalulah kamu untuk menyelisihi hawa nafsu dan setan. Walaupun keduanya itu seakan-akan memberimu nasihat. Iku mau tadi kan, wis ora apa-apa, ora masalah, ora terawehan, dek wingi wis terawehan gencer wis untuk Lailatul Qadar aman. Itu bahaya itu. Nanti lama-lama dari enggak terawehan terus ora melu sholat, sesuai ora poso, kan ini yang dikhawatirkan seperti itu. Walaupun seakan-akan koyok-koyok bener, aja ora usah terawehan, awakmu kesel, awakku perlu istirahat, awakku nek istirahat kan kowe semangat ngibadah. Alasan itu kan masuk akal banget ya. Tapi kan terusane bar iku wis engko sik aja tangi, sesuk-sesuk meneh, tahun ngarep ijek ono Ramadan, sesuai ngono. Kan ngoten nggih. Paham nggih? Paham nggih? Seakan-akan nasihat, seakan-akan memberikan advice yang terbaik, wah, nasihat yang terbaik yang sesuai dalil syar'i. Padahal mboten, tujuannya menjerumuskan. Makanya setiap hal yang terjadi pada diri kita, semangat gak semangat, kemudian apa jenenge kemudian kita tergerak sama nggak tergerak, itu perlu dicek terus. Iki nafsu ngomong apa? Nek nafsu ngomong ini, oh berarti kudune awak dhewe ngene. Oke, metodenya wa khalifin nafsa. Kayak tadi dikatakan wis ora apa-apa rak terawehan sik, dek wingi wis kok. Oh, iki sekali-kali rak masalah, ganjaran iki akeh. Gusti Allah Rahim kan ngono. Itu mengedepankan dalil rahim kan bener kan? Logikanya bener, tapi itu khalif. Nah, kalau bisa disuudzoni terus, jangan sampai diikuti. Paham paham nggih? Karena kalau diikuti lama-lama dosa-dosa besar akan datang. Saka ora terawehan iku mau suwe-suwe ora salat jamaah, ora salat jamaah, ora salat, ora salat, ora poso, terus ora balik pondok. Ah iku dosa besar betul kan. Iya. Durung alim durung apa wis ahli maksiat ya. Pun. Wa qala radhiyallahu anhu, rubba da'in, akeh wong kang ahli dakwah. Rubba da'in, akeh wong kang ahli dakwah ilal hawa marang hawa nafsu. Ilal hawa marang hawa nafsu wa tabi'ati lan tabiat watek. Wa huwa hale utawi da'in, wa huwa hale utawi da'in yadda'i iku ngaku-ngaku sapa da'in, yadda'i iku ngaku-ngaku sapa da'in annahu ing sak temene da'in, annahu ing sak temene da'in yad'u iku ajak-ajak sapa da'in, yad'u iku ajak-ajak sapa da'in ilad dini marang agama, ilad dini marang agama wasyariati lan syariat, ila syariati lan syariat. Seperti ini juga masih agak nyambung dengan yang atas dan juga mungkin pembahasan yang lain. Jadi kalau yang tadi kan nafsu itu mengajak kepada keburukan walaupun dia pakai dalil kebenaran. Wis ora apa-apa, ora usah terawih dhisik kita berarti. Aja terawih dhisik, awakmu perlu istirahat. Ya iku perlu istirahat, besok kenceng meneh ibadahe. Itu dia seakan-akan apa? Mengajak kepada kesyariat yang benar, mengajak kepada kemaslahatan agama dan diri kita sendiri. Padahal aslinya yad'u ilal hawa wa tabi'ah. Dia itu sebenarnya menggiring kita kepada nafsu atau tabi'ah atau watak kita yang nakal. Atau itu kalau masalah nafsu. Atau yang dimaksud dawuh ini banyak sekali orang-orang yang sejatinya mereka mengajak manusia kepada kebatilan, mengajak manusia kepada mengikuti hawa nafsu, tapi dia mengaku-ngaku mengatasnamakan dakwahnya atas nama agama dan syariat. Jadi ya ini ki masalah aliran biasanya ki. Aliran iki koyok-koyok ngomong kita apa ya, misalnya aliran-aliran sing sesat niku ngomong kita sudah makome makrifat syariat berarti ora penting. Bisa. Kan ana sing ngoten niku. Wis gampang, sing penting kita ngerti apa hakikate perkara. Ma'rifatullah luwih penting daripada syariat. Misal kowe rak salat ora masalah, sing penting kowe ngerti nek pangeranmu Gusti Allah. Iku bener ta salah? Ya salah. Karena sebenarnya kaya ngono iku gegampang Gusti Allah, ngeremehke Gusti Allah. Pada akhirnya koyok-koyok sing agama ya. Kaya-kaya syariat, tapi sebenarnya apa? Menghalalkan, melegalkan apa maksiat. Oh, wis ra apa-apa, ora salat lah, ora zakat lah. Sing penting ijek percaya karo Gusti Gusti Allah. Omongan seperti ini benar apa enggak? Enggak benar. Ini adalah pegangan syariat yang harus kita pegang betul-betul untuk diri kita sendiri. Dene wong liya ana sing ngomong ngono iku nggih pun jarke mawon. Jarke mawon. Takutnya kalau memang dia ngomongnya dalam keadaan fana, kan wedi meneh. Pun intine kathah sekali orang-orang yang menginginkan sesuatu, misalnya oh sok-sokan gawe pondok lah, sok-sokan gawe masjid lah. Oh monggo ngangge investasi akhirat. Bar-barane sithik-sithik duwite kanggo bensin mosok ora ono cah, misale kan ngono. Kanggo udut mosok ora ono cah, sepiro tah regane kan ngono kan. Kathah-kathah sing kaya ngono iku ya. Heeh ta ra? Heeh ta ra? Ning desa-desa sing akeh ngene iku. Wis ayo monggo semangat. Infakipun kangge masjid niki bar-barane njaluk bensin, njaluk duit apa jenenge duit kanggo udut jajan. Ono ta mboten? Kathah kan. Nah, itu رب داع يدعو إلى الهوى والطبيعة وهو يدعي أنه يدعو إلى الدين والشريعة. Pun paham. وقال رضي الله عنه. Ini medeni iki bar maca iki. Berarti sithik-sithik sesekali kita mengamalkan hikam barang nek ngono. العلم utawi ilmu عليك iku bahaya ing atase sira. العلم utawi ilmu عليك iku bahaya ing atase sira. Sampai kapan ora bahaya? حتى تعمل sehingga ngamalke, ora amala, تعمل rungokno, Mbak. Bae. حتى تعمل sehingga ngamalake sapa sira به kelawan ilmu. به kelawan ilmu. فإذا عملت mongko nalikane wis nglakoni sapa sira. حتى فإذا عملت mongko nalikane wis nglakoni sapa sira به kelawan ilmu, كان به kelawan ilmu كان mongko ana العلم apa ilmu. كان mongko ana العلم apa ilmu لك iku tetep keduwe sira. لك iku tetep keduwe sira. Wah, bahaya iki ya. Malah diwehi dawuh koyo ngene iki. Jadi kita harus mengamalkan sithik-sithik olah lah. Sesekali gak apa-apa. Walaupun tidak pernah setelah itu gak pernah melakukan juga tidak masalah. Kata beliau, ilmu itu, ilmu yang dimaksud di sini semua ilmu nggih, tapi konsentrasinya ilmu syariat. Tasawuf juga termasuk salah satunya. Ya, berarti iki barang. Ilmu itu akan selalu berbahaya bagi dirimu sampai kamu mau mengamalkannya. Jadi ono tuntutan, kowe ngerti kudu dilakoni. Berarti sampean kudu nglakoni kabeh dek wingi dieling-eling kabeh ku apa kabeh sing diwarai. Ilmu iku bahaya. Berarti ilmu hikam iku bahaya kanggo kowe sampai kowe nglakoni ngilmu. Nek wis mbok nglakoni كان العلم لك, maka ilmu akan bermanfaat bagimu. Artinya dia ilmu ini ku onten apa tuntutannya, ada tuntutannya. Kalau ilmu hanya sekedar kita tahu saja nggih yo medeni, yo minimal sesekali dingamalke. Ya misalnya kayak masalah terawih. Terawih ini selama ini ku iki golekno dalil kanggo kuwi asli. Terawih niku kita tahu hukumnya sunnah. Nek wis ngerti hukumnya sunnah, kenapa mbok lakoni 30 dina bededet? Nah, bahaya kan? Bahaya iki. Apa? Makanya terawih ku ya sesekali 8 barang, sesekali sing 23 barang. Sesekali ora salat barang ngono lho. Ya Allah. Wah, iki bahaya, iki bahaya iki. Iku contoh mawon, contoh mawon. Contoh mawon. Jadi ilmu itu perlu dilakoni. Saya itu juga sering ngrungokke Gus Baha juga ngendikan ngono. Beliau tuh katanya nggak pernah ngimami terawehan atau nggak pernah apa jenenge terawih 23 rakaat itu nggak pernah. Karena sakliyane Ramadan mawon Kanjeng Nabi ya wis salat sunah terus. Kenapa harus Ramadan tok? Wis bid'ah dhewe iku asline. Jadi kita untuk membimbing umat, memberi pemahaman kepada umat, iki lho salat terawih iku sunah ngono lho. Enggak harus dilakukan. Kan kadang masalahnya kadang ono wong nek ora terawih iku merasa dosa ngono. Jajane perasaan ngono iku sih apa asline. Tapi kalau enggak dingelmoni yo bahaya juga kan. Akhirnya dia terpuruk. Merasa orang yang paling berdosa, merasa paling maksiat, suwe-suwe meninggalkan Islam. Ah, berat melu Islam kan ngono kan. Makanya perlu di. Wah, payah iki, payah iki. Nah, sesuk yakin sono sing tak trawehan iki. Pokoknya diamalkan. Makanya Imam Ahmad bin Hambal, Amirul Mukminin fil hadis. Beliau itu kan punya jutaan hadis ya. Punya hafalan jutaan hadis. Kata beliau, tidak ada satu hadis pun yang aku hafalkan yang mana aku tahu isinya, redaksinya, ilmunya, kecuali pernah saya lakukan walaupun sekali-kali lah. Berarti beliau sendiri pernah donga kunut ketika sholat subuh. Walaupun madhabnya mengatakan sholat subuh niku ora usah kunutan, tapi kalau memang beliau termasuk hafal hadis tersebut, berarti yo ngamalke kunutan waktu subuh. Nah, makanya ilmu laka ketika ilmu alaika itu, ilmu itu bahaya jika kamu tidak mengamalkannya. Pun terserah arep terawih nak terawih karepmu. Tapi kan iku mau man lam al mu'minu yatajawazu fil adat iku mau. Wala yatajawazu fil ibadat itu juga mbok pikirna kudune ya. Lah iya. Wes wes los ya los, tapi ra los bu piye bahasane terserah. Qala radhiyallahu anhu, ma adallat, selagine menaungi, ma adallat, selagine menaungi, al khadra'u, apa langit kang warnane, nek langit itu warnane apa asline? Biru ya, tapi di sini al khadra warnane hijau. Allah alam sih bener sing di. Saya kok rada lali, langit itu hijau ya. Wis lawang itu ngombo lah sonae. Ora usah dibahas ilmu langit, dibahas barang lah apa ilmu iki. Ma'adzalat, selagine menaungi, al khadra'u, apa langit. Wala aqallat lan ma'adzalat ora menaungi dengan, astagfirullah kok selagine ma'adzalat ora menaungi al khadra'u apa langit, wala aqallat lan ora bakal munggah, wala aqallat lan ora bakal munggah, al ghabra'u, apa pira-pira bumi, asyada ing luweh abot, asyada ing luweh abot, hamaqatan, apane bodhone, kemplune, hamaqatan, apane bendone, miman tinimbang saking wong, miman tinimbang saking wong, ya'lamu kang weruh sapa man, ya'lamu kang weruh sapa man, husna syai'in ing baguse suwiji-wiji, husna syai'in ing baguse suwiji-wiji, wa huwa hale utawi man, wa huwa hate utawi man, lahu keduwe syai', lahu keduwe syai', tarikun iku wong kang ninggal, tarikun iku wong kang ninggal, wa ya'lamu lan weruh sapa man, wa ya'lamu lan weruh sapa man, qubha syai'in ing alane suwiji-wiji, qubha syai'in ing alane suwiji-wiji, wa huwa hale utawi man, wa huwa hale utawi man, lahu keduwe syai', lahu keduwe syai', fa'ilun iku wong kang agawe, fa'ilun iku wong kang agawe. Artinya kurang lebih nggih, Allah alam, langit itu tidak akan mampu untuk menaungi bumi dan begitu juga bumi tidak akan mampu untuk selalu naik ke atas, yang mana beratnya kebodohan itu melebihi daripada orang yang tahu kebenaran, tahu kebaikan, tapi dia meninggalkannya. Artinya ngeten, selama dunia seisinya itu masih ada, hal yang paling bodoh niku napa? Nah, hal yang paling bodoh selama ada dunia seisinya itu apa? Yaitu adalah ada orang tahu kebenaran, tahu kebaikan, tapi dia tidak mau melakukan. Begitu juga orang tahu keburukan, tapi justru dia malah melakukan. Maka orang-orang yang model seperti ini tahu hak, tahu batil, tapi dia meninggalkan atau mengerjakannya, orang seperti ini asyaddu hamaqatan, paling kemplu-kemplune sak kemplune wong sak donya. Paham nggih, pun? Ya, dilewat mawon. Dabbir, qala radhiyallahu anhu, dabbir dadi mudabbir sapa sira? Ora, dabbir nata sapa sira? Dabbir nata sapa sira, tsumaf'al nuli keri-keri agawe sapa sira. Dabbir. Tsumma f'al nuli keri-keri agawe sapa sira. Fakir mikira sapa sira. Fakir mikira sapa sira, tsumma qul nuli keri-keri ngucap sapa sira. Nah, ini masalah planning ya. Ini bukan masalah mudabir ini, masalah planning. Jadi semua orang itu ketika mau beraksi, mau melakukan sesuatu, mengucapkan sesuatu, itu harus dipikir akibatnya sebagai bagaimana. Ketika kamu melakukan maksiat, otomatis tentu akibatnya akan mendapatkan murka dan siksa dari Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga ketika kamu melakukan kebaikan juga ada konsekuensinya, yaitu kamu mendapatkan pahala. Ini yang kata beliau begini, dabbir tsumma if'al. Ketika kamu melakukan sesuatu, atur dulu. Jangan sampai grusa-grusu nglakoni tapi gak diatur. Ibaratnya kaya wong duwe acara. Wah, kayak bakal Hasan kok bengi duwe acara malam nuzulul Quran. Iku dabbir betul-betul. Harus ditata, dirancang, iki engko jam semene qiraah, jam semene nyiapno iki, jam semene nyiapno iki, bar tarawih ngene. Jadi itu namanya dabbaro yudabbiru. Setelah itu baru setelah diatur, tsumma f'al, baru lakukan. Kenapa harus di planning? Kenapa harus direncanakan biar hasilnya maksimal, tidak ada kesalahan. Begitu juga masalah kamu bermuamalah sama Allah, bermuamalah sama manusia, itu harus direncanakan betul-betul. Kira-kira saya melakukan ini betul enggak menurut Allah? Kira-kira menurut orang-orang ini saya melakukan ini salah apa enggak? Ini harus dipikir betul biar apa yang kita lakukan itu gak sia-sia, apa yang kita lakukan itu gak muspro. Kayak misal ana wong pengen damel apa jenenge ya? Damel pondok ya, itu harus direncanakan, ada proposalnya, ada pengurusnya, ada ben pondok itu bener-bener terwujud. Ora angger aku pengen gawe pondok ah, ora ono panitia-panitianan, pokoke tak biayai-biayai dhewe, tak bangun-bangun dhewe, ora usah ngundang tukang, tak pasang-pasang dhewe botone misal. Dadi tak ora pondoke kira-kira ya? Dadi tak ora? Mboten dadi, mboten dadi. Makanya semua perkara itu perlu dipikir. Begitu juga perkataan. Fakir tsumma qul. Sebelum kamu ngomong kok dipikir dhisik. Sebelum kamu ngomong dipikir dhisik. Kira-kira ngomong ngene iki bener apa salah? Ngomong ngene iki kok keliru tah bener ya? Engko nek pada akhirnya menyakiti orang lain apa anda, itu dipikir betul-betul biar kita tidak akan sengsara atau tidak akan merugi pada akhirnya. Bon. Kafa wa qala radhiyallahu anhu, kafa was cukup. Kafa wis cukup ahlul akhirati sapa wong ahli akhirat. Wis langsung ahli akhirat. Kafa wis cukup ahlul akhirat sapa wong ahli akhirat syarafan apane kemuliaane. Sik. Nggih. Syarafan apane kemuliaane anna kulla wahidin ing sak temene saben-saben kula ahadin. Kafa was cukup ahlul akhirati sapa wong ahli akhirat syarafan apane kemuliaane anna kulli wahidin anna kulla wahidin apa sak temene saben kula ahadin apa sak temene saben-saben wong, anna kulla ahadin apa sak temene saben-saben wong, kula ahadin saben-saben wong yuhibbu iku seneng sapa kul, yuhibbu iku seneng sapa kul ayun saba apa yen to dinisbatake sapa kul, ayun saba apa yen to dinisbatake sapa kul ilaihim marang ahlul akhirah, ilaihim marang ahlul akhirah. Wa illam yakun lan senajan ora ana sapa kul, wa illam yakun lan senajan ora ana sapa kul minhum iku setengah saking ahlul akhirah. Minhum iku setengah saking ahlul akhirah. Saya terangkan dulu ahli akhirat. Ya di wong niku ketok banget di dunia itu loro wernane. Ahli akhirat karo ahli dunya. Ahli akhirat is pokoke cedak-cedak karo tasbih, cedak-cedak karo masjid. Iku insyaallah ahli akhirat ya, cedak-cedak karo majelis ilmu, cedak apa rek? Sopi kono, sopi. Wis ahli dunya iku jelas. Sofi soalnya. Jadi ciri-cirinya jelas kayak ahli akhirat itu jelas, cedak masjid, cedak Quran, cedak kitab, cedak dalail, cedak banyu wudu, terus ngombe. So kayak ahli akhirat kayak ketara nggih, ketara banget lah kayak cedak. Ahli akhirat itu ketika dia mengamalkan amal atau dia taat niku kan tambah mulia. Seandainya nggak melakukan bagaimana? Maka kata beliau kafa ahlul akhirat. Ahli akhirat itu cukuplah dia menjadi mulia. Karena apa? Karena semua orang yuhibbu ayyunsaba ilaihim. Semua orang itu suka kalau dia itu dinisbatkan, dia diikutkan, digabungkan dengan orang-orang ahli akhirat. Seperti kita, jelas. Kita ini seneng banget kalau dikarani, "Wah, cah iki solehe, masya Allah," misalnya gitu. "Wah, masya Allah, wong iki alime, masya Allah," ya kan gitu. Walaupun gak soleh, walaupun gak alim, ya gak. "Wah, cah iki masya Allah ngajine wapike, nek nerangno kepenak," misalnya kayak ngono iku. Walaupun gak ahli ilmu kan dinisbatkan pada orang ahli ilmu. Seneng ta mboten? Seneng. Nah, itu kalau intinya orang ahli akhirat itu nggak butuh pujian. Pujiannya apa? Kemuliaannya apa? Cukup orang-orang kepengen banget menjadi membernya orang-orang ahli akhirat walaupun tidak pernah top up di situ, tidak pernah top up amal soleh di situ ya. Makanya ahli akhirat itu masya Allah orang-orang yang dekat sama Allah soalnya, orang-orang yang dekat sama Allah. Ada magnetnya tersendiri. Seandainya nggak melakukan apa-apa sudah mulia, soalnya semua orang pengen menjadi termasuk bagian dari ahli akhirat. Sebaliknya wa kafa lan wis cukup. Wa kafa lan wis cukup ahli dunia sapa ahli dunya. Ahli dunya sapa ahli dunya doatan. Doatan nggih insyaallah. Doatan apane inone. Doatan apane inone. Anna kulla ahadin ing sak temene saben-saben wong. Anna kulla ahadin ing sak temene saben-saben wong yakrahu iku geting sapa kul. Yakrahu iku geting sapa kul. Endi mau? Geting ing apa? Ayyudzkara ing yen den sebut sapa kul. Ayyudzkara ing yen den sebut sapa kul fi jumlatihim ing dalem golongane ahli dunya. Fi jumlatihim ing dalem golongane ahli dunya. Wa ing kana lan senajan ana sapa kul, wa ing kana lan senajan ana sapa kul min akabirihim iku setengah saking penggedene ahli dunya. Penggedene ahli dunya. Pembesar Shopee misalnya. Jadi dikatakan orang-orang ahli akhirat, orang-orang yang dekat sama Allah, orang-orang yang zahirnya insya Allah ahli swarga. Mereka itu cukup mulia enggak dengan amalnya, tapi mereka cukup mulia karena orang-orang yang tidak ahli akhirat pengen dinisbatkan, pengen diikutkan, dianggap seperti orang ahli akhirat. Ora ana wong ning donya iku kepengin kejaba, kepengin dianggap apik, nggih ya. Oh, sampai ana istilah pencitraan. Pencitraan wis pokoke aku etok-etok salat lah sing penting aku dianggap apik kan ngono. Wis aku sedekah-sedekah lah terpaksa sing penting aku dianggap apik. Itu cukup kemuliaan seperti itu cukup karena orang lain pengen berusaha masuk kepada golongan ahli-ahli akhirat. Sebaliknya kafa ahli dunia. Ahli dunia iku mau cedak-cedak mbek Shopee, cedak-cedak mbek belanjaan ngono. Cedak-cedak mbek dolanan, mbek HP. Wis pokoke ahli dunya sing ketungkul dengan urusan-urusan duniawi, lali karo urusan akhirat. Itu mereka cukup terhina hanya dengan apa? Hanya karena tidak ada orang yang ingin dianggap menjadi ahli dunia. Masih sugih kaya apa? Walau kana min akabiri bahasanya. Walaupun dia termasuk pembesarnya, termasuk orang yang terkenal kaya, duniawi, materialistis dan segala macam, ngono-ngono lah mereka itu gak seneng dianggap wong sing kedonyan, walaupun kelakuannya kedonyan ya, kelakuannya kedonyan, mereka tuh ndak suka dianggap kedonyan. Makanya sok kadang nek pas wayah ngene iki ngeki parcel ning kiai-kiai ini kan ben apa ben dianggap apik, dermawan. Menjadi orang yang baik. Jadi mereka sendiri gak nyaman dengan label, "Wah, kamu ini ahli dunia," gak nyaman. Padahal sugih, padahal termasuk orang yang gila dunia. Makanya cukuplah kehinaan ketika orang-orang kehinaan bagi orang-orang yang senang sama dunia ketika orang-orang nggak ada yang pengen menjadi bagian dari orang ahli dunia. Paham nggih? Bon. Waqala, insyaallah sesuk apa-apa. Waqala min akbaril kabairil batinati wal dhahirah. Wallahu a'lamu bissawab.